ikut berbahagia Mas Prabu dalah Mbak Natasha. Mugi-mugi anggenipun bebrayan tansah manggih rahayu binerkahan dening Gusti. Kasih Amin. cucu yang banyak ben bae sibuk. Ben ora lunga-lunga wae. Lah iya, ben ora kokean eksis. Eksise momong putu. Nggih. Matur nuwun dikancani karo catur sajuga ning iki trio. Ya. Sing siji akhirnya iso diganggu. Hadis kok kono mung kemecer tok kae. Jane yo arep ganggu sapa-sapa kae malan. Monggo. Nggih, kalian kanca-kanca Wira Pradangga kalian dalah seniman-seniman tumplek-blek. Ya. Wah, Arep bothok penyanyi. Terbocok penyanyi. Bareng-bareng nggih. Nggih. Karo mepes. Cintaku rimas situasi atut runtut tansah reruntungan Ing sarina lan wengine Datan kinggang sarambut Lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat. Bapak Dr. Kuswarsantyo kasuwun foto sekalian. Sida asih Pindho mimi lan mintuna ayo nimas bareng angayai wajib Sido asih bebrayan aku kang setya satu wit biyen nganti saiki Dadah sane mateng kepapat obar sumunan handika pangayomanku lahir batinku wis
Ngaturaken gunging panuwun. Wedal monggo katur trio sajuga. Matur nuwun jeng endah laras tembange. Arep omong sithik lehmu paring sangu tumrap Prabu lan Tasya iki bakal dibundeli tenan diajeng. Tenan.